Setengah lima harus selesai. Tidak bohong. Satu pajak bapak Abosen percakapan kaki. Setengah lima harus selesai. Kumpul ke barongane tanah sakelinya mentol-mentol jemoro ke kowo angin manuk jana podo ngonce wanci inci kena pisan selawasi saya cedek bapak senung wong asing nyanti dalan tembus cemoro sewu sarangan moga muncul karanyawang tetanduran paribasan sak netra wis tekan wah wah sinto kemando tidak bohong pancen laras memang betul ambune sing netes ana ing
sarangan para pamirsa yang menulio.